tak ewangi joget Pak Kardi. Ayo man kayake nggawa apa to peno iki? Patrol budaya asik. Tindak pundi Mbok Ayu badhe tindak pundi? Temanuan lho Mas. Kok tungaren tindak wae ora numpak taksi. Dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula pingin ngancani. Kelaresan Mas Apa? alias kebetulan Loh. kebancane kata roto kapotan ayana purun Mas engal-engal rencane tekan omah mangke kula baik Ye, asek-asek mandhep waru doyong topil wong lanang golek ngomongan man. Niki blonjo napa ayu badhe tindakan. ampun kelo Mas sampeyan ampun kucimo kula rondo hanyaran sik telung dina Awan-awan lunga blonjo nang pasar paing. haing Prawan rondo ganggoku ora patek penting. Kaning Semarang Mas tuku galang napa anting-anting jasu